Wah, sodowo ya tak ya. Sodowo ya. Bartem musik kita sodowo banget. Dowo ne pol ne. Pol dowo ne. Dewa. Entas ketemu kanca-kanca ki mau apa? Nangger bar metu panggung mrene ngono nggih. Ngunjuk Pak nggih mriki. Aku njaluk dikawinke. Wani nak piye? Isih wani kok piye? Ijek wani yo. Oh isih wani. Masa. Ha iya. Milih sing kok ngopo? Masih kulon kali. Halah. Sing kayen piye? Sing kayen piye? Hah? Sing kayen. Ora leh niku. Terus niku ora. Jane sangel langil. Kero. Sengendi, kok powernya medun? Gimbo gimas Eko, gimbi mas, tambah setitik mas. Milih perawan kulon kaliwae. Oh, no. Kok se kulon kali ki oke, sengendi. Bang kulit lapite, sing kulon rogo. Bang kulit gedang, wis dadi LC ya. Wis dadi LC. Ya, korban LC. Alah, cie. Oh,
di ono perawan cukup tak kok no ya ya dolin dolin ketande ada Jadi Mas Abot ya Mas ya. Gini ora sambatan ya. Ya Mas. Ina. Aku ini. Eka audio sound system. Awe sama nanti doa. Untuk ya. Aduh simbok rapi so turu. Masa. Sopo? Ayo ketemu sing kidul kae wingi tanggal 16. Lar kidul wetan kulon yo akeh banget yo Mas. Lali nganti lali. Jaman mangku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya dole jangan dibohe umumai iso iya kulawas nerimamu terus amarilah bercinta kita seperti dulu lupakan semua pacarmu yang lama amarilah bercinta kita seperti dulu kowe seneng Wendy kawan ngono piye ha kowe seneng Wendy Senggot Semarang Senggot kayu malah nang pinggir kali mekot ati Allah mekot yen rame kot alung Bali kayu waru digawe kursi meja bundar pliture ijo gadis ayu sing pandi menari wis bejane sing duwe bojo sing Semarang Senggot kayu malah nang pinggir kali mekot ati Allah mekot yen mekot alung Bali jangan suka meminum anggur anggur itu ada racunnya bener. Jangan suka menumpang tidur banyak Semarang Senggot kayu malah nang pinggir kali mekot ati Allah mekot yen mekot alung Bali
Lama
Tresno ati ti gawe uyung, ayo ya gane tresno ati ti gawe uyung.